sanget anggen kula nampi. Mugi ndadosaken tegok kaya kula. Kang Prabu. Kabeh para yaksa, para dipriksa ana ing kraton Sedangkaya. Padha ngaturke pabekti tak tampa kabeh. Ora ana sing liwatan. Ora liya puja astuti kuwe kebat sampana. Luwe kang saka kuwi yen wis dadi kawula ana ing kraton Sedangkaya sing padha raton para dipriksa, para raseksa. Gawe pakaryan kang becik kang tuladhane kabeh para yaksa, para dipriksa ana ing kraton Sedangkaya. Para yaksa, aku bakal ngrajani ti kelawan kowe. Piye anggonmu netepi kewajiban sing tak sampirake pundakmu kiwa dalahan. Pisan ngenani gula mentah sagunging para raseksa sing padha raton ana ing Sedangkaya kuwi. Sinun Prabu Sapi Gumarang. Saderepun kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangsami. Iya. Anggen kula nggulawentah peranganipun para yaksa wonten ing kraton Gebang Tinatar. Menika boten ngujiwani panjenengan. Sedaya para yaksa sampun cokak-cakot trenggina sotrampil. Malah saya Sinun Prabu. Menawi panjenengan badhe butuhaken kegiatanipun para yaksa sawanci-wanci. Kula kinten boten badhe ngujiwani panjenengan Sinun Prabu. Aku bareng krungu marang pelapuranmu. Atiku mongkok seneng mergo pelapuranmu gawe seneng ing atiku. Yo kaya ngono kuwi sing tak karepake. Yo senajan to para yaksa sing padha raton ana ing Sedangkaya ora ngepengenake bedah praja Bandaraja yaksa liyane sang kuning kraton Gebang Tinatar. Aku percaya kelawan kowe kabeh yen kabeh wis padha nanggulangi, padha bentengi, padha nguwake, ngrapetke anggone ulah Peloroko ora bakal yaksa liya kang bakal gawe ora tentreme yaksa ana ing kraton Sedangkaya. Ya, lungguh sakwentara ya. Jur kowe piye kala dipriksa? Jauh katimbalan. Kepareng matur menawi lepat nyuwun pamunten damel. Anggen kula yaki wonten ing gedung pusaka. Ing sak wedal menika mboten wonten pusaka enanes. Dadi pakaryanmu mung jaga ing gedung pusaka lan ing paregolan. Kala dipriksa, aku percaya kelawan kowe. Mergo kowe kebak ing pengati-ati, kebak ing pasinaon. Urung tan urung besok yen kala yaksa wis rumse sepuh wis laku agam dadi kepatih ana ing praja kraton Gebang Tinatar. Kowe bakal angkat derajatmu kula entah kabeh para yaksa para dipriksa klep balungatan ya ana ing kraton Gebang Tinatar. Kula sing tak jaluk aja nganti bosen-bosen anggonmu padha reraton ana ing kraton Gebang Tinatar. Kabeh kawulaku tak kongkon padha rukun. Rukun kuwi gawe santosa, ya to? Aja nganti jotke anggone kekancan, anggone paseduluran. Kabeh nggonku ngasta. Punjering pamrentahan yaksa ana ing kraton Gebang Tinatar ora bakal tak beda-bedakake. Tak dumrata. Ora bakal ana sing tak cedhaki, ora ana sing tak doi. Najan to watakku ora seksa,
Nanging bubuten kura dening kaya menungsa lumrah. Sing cekel kuwi mung adiling pranatane yaksa. Ya, sapa sing luput yo bakal tak luputte. Sapa sing bener bakal tak benerke. Dadi aku ora mbak ninggih mbak keciladian, ya ta? Kula kuwi diwidatekake. Disetitekake kabeh para yaksa ana ing kraton Gebang Tinangkar. Lah, kejaba saka kuwi kudu nelemengi mageri marang kraton ana ing Gebang Tinangkar. Aja nganti ana wong-wong saka sak liyane yaksa Gebang Tinangkar sing dadi telek sandi payane. Sapa yo bandaku yo donyaku. Om ditya para rudra Bathara Siwa son. Boyong lawan putra putri Betari kok ayune kaya ngene. Yen tak sawang-sawang kowe lagi nandang cerdas mor. Eling yo ngger batuk basu. Wong malang nyangka sing dadi pandalamu bakal tak udanani yen to sliramu gelem tak boyong ana ing Gebang Tinangkar. Kala Bathara putrane Rama wong bagus, wong jelonek, wong jendara. Ning gone kraton Gebang Tinangkar iki ora ana wadon, ora ana wong mulya kabeh. Untuk gandengan ison janggung rumangsa bagya mula jagat digelar rombo ora ana sing duwe kejaba mung sliramu. Hai iki Rama nek kopro.
badhe alis basu. nyona ngalasa Siwaku, yo pandaku, yo donyaku nger, kala badhok basu, nyampar patan kraton Sendanggawan, kira ana salah sawijining wanita, sing ana Rama lan kabeh para yaksa sing padha raton ana ing kraton Sendanggawan. Coba waspadake. aduh Kanjeng Rama Kanjeng Rama badhok basu tadah tetuko ingkang langkung kathah dadosaken ngeling semaken asma panjenengan sak sapunipun wonten ing pendhapi agung kula mun tansah kayuyun badhok basu solahmu kaya wong edan tinabuhan turut dalan opo to nger sing kok karepe mung isine anggonu ngrerepa tansah ngalem bono marang salah sawijining wanita kaya sing disawang Rama kuwi seneng kelawan wanita umpama ya wis pantes lan wis pas mergo kowe wis ngancik tataraning kadiwasan yen pancen kowe wis seneng wong wadon jembi sing kok seneng iki nek balungatan jadi prindi pancen boten kula silaki yen to kula menika ngalembono salah satunggaling pawestri cethanipun kula nembe kenging curiganing asmara kena curiganing asmara kelawan wong wadon ya ngono wae menika leres jatuh sak lebetipun manah kula yen to kula menika kelingan wanita kala wau kan sing kok tresnani kala badhok basu kowe wis ndungkap akhir dewasa yen pancen kowe seneng lawan wong wadon mriki jemdi sing kok seneng aku najan wawak praseksa nanging aku ora bakal beda kelawan aturane menungso biasa aku bakal notok korine nginang jambe suwe siniram bakal jawabake sing mendi sing kok tresnani nilake gunging panuwun kang tanpa pepindhan Rama Prabu ya cento panjenengan menika sampun wonten kasaguhan cento kula menika badhe mundhut salah satunggaling pawestri nanging boten kerajiman boten raseksi nanging kula kersakaken menika boten sanes Dewi Sri saking Kayangan Salendra Bawono sapa Dewi Sri anjir badhok basu sabda kowe iki katimalan bangsane raseksa kok entuk widodari saka Kayangan Salendra Bawana iki ora cocok kowe iki raseksa kudu entuk raseksi yen jim kudu entuk pri yen satriya kudu entuk putri kok kowe iki jeneng raseksa kok ngarepe kelawan Dewi Sri saka Kayangan Salendra Bawana kuwi tegese ngowahi kodrat mengko ndak entuk setu dendaning sang Kata Pitulun Rama Prabu yen to kula menika sagedipun wastani ngowahi kodrat kodrat menika rak sagedipun weradati terus nanging Kanjeng Rama sinten malih ingkang kula tangisi sinten malih ingkang kula suwuni sabiyanipun umpami boten panjenengan jalaran
wonten tembungan anak ulah yang sepuh kedah keprada pramila Kanjeng Rama panjenengan sagah nglamaraken Dewi Sri wonten ing Kayang Salendra Bawana. Yen ora Dewi Sri piye? Yen to boten Dewi Sri kadung kula entengi pati kula Kanjeng Rama. Aja abeden kaya apa? Mapan wis dadi penjalamu. Bakal tak turuti kabeh saka karep. Matur nuwun. Para yaksa, para Durmeksa, ketape kabeh para yaksa. Deke aku ning Kahyangan Salendra.